kepingin arun nyata nih Bathara Kresna. Hati-hati tak ayati cokro yang terlan di pesawu dan mati musim ini. Katrita Bathara Kresna ingkang badhing damel patine Kakilurah Semar badhing numpes Pandhawa kayati pusaka cakrenten landhepe 1000 trimurca tritil murca lan ilange Bathara Kresna ingkang badhing damel patine Kakilurah Semar maujud Jaksendrawana aji dasa muka. Sendrawana jidoso muka ini. Lah begawan Kapiwara kok gawas kita? Begawan Kapiwara kok gak ngerti? Ana Kresna kati numpes Pandhawa kati gawe patine Kakilurah Semar. Lah kok eran temen begawan Kapiwara sijine pendhita kok kurang wincaksana? Dekono perano begawan Kapiwara. Ayo Ratu Ndurawati ana wigati apa? Lho, sliramu kok gak nganggit toto boso lan kromo karo aku wis ora usah boso-bosoan marang sliramu. Sliramu tangkep satru bebuyutan satru mungkeng cangklaan. Mula Ratu Ndurawati aja takut bisa tak gawe pati sliramu. Masuk karo begawan Kapiwara. Aku dihajar kaya raja kaya karo begawan Kapiwara. Ayo Ratu Ndurawati. Iku kang kok jane ku kang kok karepake. Mula lek sliramu kate, Mbak, gawe patiku mosok kelakon. Sliramu dene iki bakal tak piloro. Sliramu bakal tak cilakani. Lho, begawan Kapiwara, ana wigati apa? Aku
iki Ratu Ndwarati Bathara Kresna kang sanyata. Lah kok sliramu ora duwe rasa matur suwun karo aku. Malah aku kok siksa aku kok ajar kaya raja kaya. Apa gak ngerti? Asale aku ora luput. Kang mulyake sliramu, peparat Begawan Budhaka Dewa. Iki aku Bathara Kresna. Kowe ya mboten napa sanyata menawi panjenengan menika asal saking Begawan Budhaka Dewa ingkang gesangaken kula rikala kula tumeka dinten pati ora Begawan Kapiwara. Masa aku kate cidraku kate sulaya. Sliramu sawet keterangan ora ana kang duwe wayu sumpe kembang Jawa kusuma cangkok kembang Jawa mulya. Lek dudu titis si Bathara Wisnu. Nyacak sapa titis si Bathara Wisnu sing ngregem sumpe kembang Jawa kusuma cangkok kembang Jawa mulya. Sing mulyana sliramu iki mang sapa Begawan Kapiwara? Nggih kang ngregem sumpe kembang Jawa kusuma cangkok kembang Jawa mulya. Ora, sing mulyana mang sliramu iki aku. Ora kok sarani malah aku kok ajar. Lah kok bodho temen Begawan Kapiwara. Dilepat kula nyuwun sepunten. Aku rumoso eram Begawan Kapiwara marang sliramu. Sliramu pendhita kok kurang waskita, pendhita kok kurang pengertian. Ana Kresna kate numpes pendhawa kate gawe patine ka Kelurahan Semar. Iki kok sik kok percaya. Lah menika sinten sejatosipun? Lah delon sapa cacake? Wah, kurang pengajaran iki lak langganan lawas dosa muka. Iki langganan lawas dosa muka. Kurang pengajaran dianggap langganan lawas karo Anoman. Anoman, ana wigati apa? Wong utang loro nyaur loro, wong utang pati nyaur pati. Manut tak gawe pati. Anoman duwe tang pati karo sliramu iki mau nyaur. Mula aku kate utang pati maneh bareng sliramu. Manut tak balik nang Redisem yo Gunung Serang. Dak. Iki ora luput sliramu kang bakal tak serang. Sliramu bakal pantepi Gunung Siem. Kurang pengajaran ora manut pangeran aku. Sliramu gegelai bumi lelete jagat. Sing ajati mesti dadi cilakamu dosa muka sliramu. Kurang pengajaran moro tangan Anoman. Ayo kang kancan. Bodhatan. Yeah.
Sembarangan dejayani kaya-kaya belekang dadi tandinge. Ayo dosa muka iku kang kok daleku kang kok karepake ora tau uripi tak balekno nang gunung Selang ya gunung Semdak. Wong utang loro nyaur loro, wong utang pati nyaur pati. Nek pancen aku gawe bisa gawe cilakam wirang utawa mal suka bunga dosa muka lu lebur dadi banyu Anoman. Thank you.
napa rene prajurit Kriwanda. Nggih Gusti kula nemen wonten iki kados menapa. Mula sliramu ah dina iki tauting jaga sarane Dasamuka. Aja nganti ana wong kang munggah sarane Dasamuka ngewarak utawa inuman. Maraya timbule Dasamuka. Oke kula. Imut-imuti sinten kemawon ingkang beto arak utawi inuman. Boten kula paringaken minggah dhateng sarane Dasamuka. Lah mula wekasku nek ana rengkane Gunung Sim awe keterangan marang aku. Barene Dasamuka aja nganti timbul. Nggih, kula ingkang jagi. Kula ingkang ngreksa. Ya mula dina kiwe jagon kang apik toton kang becik aku bali nang pertapan kedhasa. Wani ning kaya apa olehmu nempuh kridaning Dasamuka. Dasamuka sak menika sampun kula wangsulaken dhateng Radisium niki ya sarane Dasamuka kula tunjagi sedayaning Kriwanda. Nek kaya mangkono anoman iki godha rencanane olehku njaluk kamurane Gusti olehku tapa nampa kanugrahan Wayu Pulung sejati kan buku nilo duni kang taregem dadi panjenengan nampi ya wujuding Wayu Pulung sejati kalan buku nilo duni wis ora luput sebab iki mare-mare perang Brata Idaya perang Jaya Binangun. Lah lek pancen aku ora nampa wayu buku nilo duni lan Pulung sejati kaya apa lek dadi Bata Pandhawa. Pandhawa bisa unggul yidane lanang kang dadi jurite. Menawi mekaten kula mung delungi pangestu Wayu utawi Pulung ingkang panjenengan tampi saged widodo dinten menika ngantos slamine mumpun ngantos wonten rubeda menapa-menapa. Ya begawan kapiwara pangestu tak tampa dadake lega-legawan ing atiku. Lah mula rening iki aku kate marang Pandhawa perlune Pandhawa supaya nyekseni lan rerewang marang wong kaya aku njaluk kamurane kang kuwasa. Ayo apa sliramu nderake Ratu Durwati. Gusti, kula dangu sanget nilaraken pertapan Kendali Sodo. Amung lampah panjenengan kula juling pangestu, kaliyan kula wangsul dhateng pertapan Kendali Sodo tinimbang dadosaken pangarep-arep cantik lan dijanggan. Yo, nek ngono kang ati-ati yo begawan kapiwara, lakune tak junjung saka salendaran tak sugih saka akasa. Nggih menawi mekaten katampi wonten ingkang wonten pengajian ingkang atur dan ingkang ajian thank you.
cengkengan ilang bala sungkalan iro karya wedoto selamat nyonek ya menika kakang Ratu Ndurawati nggih. Ya isa majil lere dawu panjenengan kula ingkang raka. Kula ngaturaken kalpatan. Rumaos kula mboten wonten ingkang nguji wani. Lajeng panjenengan murca dangu sanget. Anggen panjenengan mboten kundur sejatosipun tindak pundi. Ya isa nyaji. Nggih. Niki sampun mare-mare perang Bratayuda nggih perang Jaya Binangun. Lah mila rening kula menika calon dados batane Pandhawa. Menawi kula mboten kagungan piandel kados-kados mboten saged ngunggulaken Brata Pandhawa benjang mletusi perang Bratayuda nggih perang Jaya Binangun Kaka Prabu Lawusanane wusanane kula nyenyuwun kalan ingkang kuwaos manegas kalan ingkang damel gesang kula nampi kanugrahan pulung sejati kalan buku Niladuni dados panjenengan nampi kanugrahan pulung sejati kalan Niladuni. Lah daya panguasane. Daya panguasane buku Niladuni. Niki kula ngertos. Musuhe Pandhawa lan pengapesane mungsu menika dos pundi? Saha benjang Pandhawa sageta unggul yudane lan ingkang dados jurite menawi mekaten panjenengan persasat. Budhangga ingkang dumugi wonten negari Ngamarta panjenengan dalaran nampi kanugrahan pulung sejati kalan buku Niladuni nggih Yai Samiaji persasat menika kula ngertos sadere winarah menawi kula ningali kawontenanipun buku Niladuni ingkang kula regem kala wau menawi mekaten Kakang Mas panjenengan nampi kanugrahan menika kula ndulungi pangestu mugi-mugi sageta widodo dinten menika ngantos lamine sebabe pulung kalan buku Niladuni ingkang panjenengan tampi menika persasat wayuning Pandhawa. Nggih. Menawi mekaten kula tampi dadosaken teguh kayuwanan kula. Jayi Walkudara. Ledang bener kang dadi aturmu. Aku ndulunge pangestu marang sliramu. Wayu lan pulung kang kok tampa. Muga-muga slamet dina iki aja nganti ana rubeda apa-apa dadake teguh kayuwananmu. Iya. Tak tompa di pangestu mau sumambro marang pun kakang. Lah dina kula lan sadewa senoso kula nggih julungi pangestu kula nggih Kakang Prabu. Ya tak tompa di nak kula lan sadewa Adi Permadi Kakang Prabu kula nggih julungi pangestu wayu kalan pulung ingkang panjenengan tampi. Mugi-mugi dadosaken tentreman ayem ing jiwa panjenengan sebab wayu kalan pulung kang panjenengan tapi persasat menika ugi kagungan ing Pandhawa. Lah mula nek kaya mangkon Adi Permadayu rewang ana jejal marang Gusti. Pulung lan wayu kang tak tampa bisa slamet dina iki nganti selawase. Nggih, menawi mekaten sumangga kula rencang nunggal tekan Kembul Pujo. Sumangga Yai Senaji. Nggih, kula mangetaken dhawuh panjenengan sumangga Kakang Prabu. Adi Walkudara. Lidang aku ya mangestokno kang dadi atur maju tak rewang-rewangi meminta marang Gusti muga-muga bisa slamet sliramu dina iki nganti selawase. Iya Adi Walkudara. Ayo adina kula lan sadewa nunggal tekan Kembul Pujo. Kula mituhi dawuh panjenengan kula nggih Kakang Prabu. Nalika mangke cekap carita purwa ingkang kapundhutaken lampan mandhape pulung sejati kalan buku Niladuni ingkang katampi Ratu Durati Bathara Kresna. Cekap lampahan kok wonten renggaing gendeng kaca gempale pager bata lulungan ingkang punggel lenggih temapan boten. Renggit ingkang nandhung sungkala kawulyaken kang pejaden kesaking kang sakit den sarasaki. Kang wulya sumambre Pak Lurah. Kale pamangsa kawontranipun warga dusun Kemiri. Samantune kagungan kajak bersin desa nanggap ringgit lampan mandhapi pulung sejati kalian buku Niladuni mugi-mugi piyambai kalau wawak nampi pangayu maning gusti kang mohok wajib pun tebakan bilani
dipun cepake rejekine Kanjeng Jenggo derajati sageta katurutan apa ingkang dados sediyane. Lan nedhusun desa Kemiri sageta tentrem, rayate ayem pun ngantos wonten sambikala menapa-menapa. Saha cekape lampan dalang kandha bana pura diksinani. Emun naman wong eling purwa kawitan diksina pungkasan rikala miwiti daleng kang dipun weruhi. Kaki danyang nini danyang ugi cikal bakal ingkang bedhah krawang dusun Kemiri. Mriki riki kula bibaraken. Panjenengan ingkang kula aturi saha ingkang boten kula aturi ningali anggen kula riki tan mirengaken anggen kula crita panjenengan kedah wasul dhateng papan panjenengan piyambak-piyambak. Ingkang saking wetan panjenengan semangetan. Sak momongan panjenengan jak wangsul mangetan ingkang saking kidul panjenengan langsung mangidul ingkang saking kilen panjenengan langsung mangilen. Ingkang saking ler panjenengan langsung ngaler. Ingkang wonten tengah panjenengan triti wonten bali gedhe karo pagung sampun ngantos wonten lebet ingkang kantun. Kang picep panjenengan tuntun kang lumpuh panjenengan gendong. Ler srawu kula ngangge kuku sing dupa bibaring gen kula ringgitan. Ing dusun Kemiri kedawan mustikan katentreman saking kasuwargan.